Ntar aku digendong. Iki bener ora iki ya? Bener ora iki? Kok mah busuk-busuk. Busuk kepiye to? Anu ndak kok tukune iki. Lah ya dalane tuh kene iki. Tukune kok mangkon kaya jaratan kuwi sik. Dek alat dong. Kok ora anu lho ya kowe. Ora ngisen-ngisen ke aku. Dek kok iki. Iki Piye? lho wong nganggo sorjan kok ngisore kok nganggo ora nganggo jarik apa sarung ya ampun ngisen-ngisenke tenan nek kuwi. Aku ki ra ngisen-ngisen Lah ke. iki kok kathokan cendak ngene iki piye to maksudmu ki? Lah mau ning kono ra ya udan deres to. Udan Kaya udan klebos kok nek ana ya kok nganggo ning kono wae. Nganggo kale mangkelke tenan kok aku tenan tak tinggal lunga tenan kok aku lunga dhewe aku rasa Ora to. Aja ngono to iki ora ngono to. mangkel aku tenan aku mangkel tenan aku nek koyo ngene iki ngisen-ngisen ke aku tenan. Ora ngisen-ngisen to wis yo wis. Ayo wis arep ning manten. Wis. Ayo to. Mangkelke. Kuwi ki geblasok dalane kuwi kok nek bluduk-bluduk Ora dalane ngono. kok diomongi kok ngeyel Iki mati iki kono ra kleru kok ayo. Jono mau wis sarapan kok amuk-amuk tenan. Wis ayo to, wis to. Iya. Awas lho. Wis to, ayo. Wis to. Kanjane keren. Dalane keren. Ya bener tak kono to. Anu jaratan tak menyangkil kowe. Ayo to, mandi sik to, mandi sik to. Ayo.